Sepertinya hujannya merata, di mana-mana hujan. Kalau udah hujan, nggak bisa nolak pesonanya tepung ya. Halo Dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Aduh, cita-citanya jari pengen kurus, tapi nek wis udan lah kok gabut ya, pengen iki ngunyah. Ora sah adoh-adoh, ujung-ujungnya ya mestine pertepungan karo perminyak-minyakan. Lah ngono kok pengen awak iki ora melar, wong sing dicekel wae pertepungan. Isih ditambahi vermipan, soda kue, lah yo ngembang sak badan-badane to yo. Jadi ceritane aku ki meh gawe pisang kembung. Lagi-lagi pisang kembung, ora bosen-bosen pokoke karo sing jenenge pisang kembung. Berhubung adonan iki yo wis ngembang, langsung wae pisange tak potong-potong, lanjut kita goreng. Pisangke nek wis kematengen digoreng angel, solusine yo digawe goreng pisang kembung. Ngene iki lak gampang banget lho dulur. Jamin adonane tepung kuwi ki tetep nempel, tetep cantik, tetep crispy, tetep enak pol ya dulur. Milane wis mateng, ora afdol nek ora gawe teh. Nek wis ngene iki lah yo cocoke ngeteh to dulur. Dan udan adem-adem ngeteh camilane gorengan ki lak yo cocok banget to dulur. Berhubung iki isine ngomahe Simbo, aku yo ora duwe coklat batang, dadi pisang kembungnya tak topping karo kental manis wae ben tambah manis pol ya dulur. Nah, nek wis ngene iki kan kur kari ngundang pasukan to dulur, bojoku karo budeku lagi oncek jagung ning omah ngarep. Nek ngene iki gak ayu leren, wedangan, jian jos jis tenan.